kene iki dengenane lah ya kaya jenek usum nun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iya. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSHT. Umure 70. Nggih. Mas, kowe kalingan tombo lawas kae. Roh. Terus? Apa Mas nggo beleken ngene? Uyuh. Karo kae. Nggih. Pada esuk iki. Anget-anget pesing-pesing biyene. Tak nggo nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus? Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto. Oh iya, tetes mata nih. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora sinden. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Tolong ditutup, aja nulari putune, anake. Terus? Virus ki. Nggih. Carane Ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Jam 7 sore wong iki cek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek. Dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso solan salin nggih, nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan Jakbah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Lembanyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi Heeh. ten Bojonegoro Lah, diundang ke Sbangpol Jatim nggih, sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. nggih. Iki tak siarne. Terus Sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Percil, Hengki, Nggih. Kuntet, Slentem, ya ta? nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Selindro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Sik tak takoni. Nggih, Tak takoni sik, lha pancen kaya Pak Bagio. pripun Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin. Aku nang Sragen Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren. ana arek wedok Lungguh ijen bareng tak cedheki. aku diduduk ganden. Nah. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang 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 krek. Selek gede dadi apa, Le? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru. Kowe nek Niki mboten tunggale semang niku to. lah iya kowe iki ya kleru nek. Lah sing ndi Kowe to? ndagel apa piye rasa dalang? Oh, kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar Depot Seni Kiron mbiyen. Apa kemare terus ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dinggi anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Bis po. Lho, jenengan Kok iso pahala lho.
Ini wis pahala apa piye? padha udur aku ndagel dhewe. Malam Selasa. Bos alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Mulane karo Yogi Bagong ra lucu ya kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing umpani. Malam Selasa. Aku neng Solo Mlaku-mlaku karo tuku klopo. ana arek wedok Rambute dawa bareng tak cedheki. bake mara tuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya Le. Mboten kae wis ben. Biasane dagelan blonge coba petiram ya. Coba Mas. Ora ngerti alamate kok. Halus. Malam Rebo. Ayo. Ya ngono. Malam Rebo. Aku neng Solo Mlaku-mlaku karo tuku sawo. ana arek wedok Klambine ijo bareng tak cedheki. aku dikroyok coro. Malah get-geti kancane iso kok malah di Alah pintere. Tang ting tung. Anu Mas Yoyo iki jane ya kaya Ngoten iki piyayine iso ora kaya apa-apa iso. kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting tung ting. Bener tanggapan bunti dados ngono. Laris nih. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ting masalah kanca-kanca ning gambelian. Ndang gua encuk. Lang Kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditang ting tuh kene omongan pisan pindho kowe sing ping 3. Tang ting tung ting. Tang ting tung ting. Mayaya panjenengan nggih wis laris tenan. Tenan. Dek nang slipi. Nggih. Alah, tang ting tung ting tang ting sesonan. tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki del. Malam Kemis. Malam Kemis. Aku neng Inggris Wah adoh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis. ana arek wedok. Ireng manis. Nah iki bareng tak cedheki. Kirek didis. Wah sik der lho si An. Ora nganggo kuwi. Kok pinter men putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul apa kowe? Putrane Pak Sing Hari. urip pae. Putrane Pak Hariwur. Medeni. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hariwur. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling. Mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam jemuah. Cikno. Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah. ana arek wedok. Areke mlumah Nah iki bareng tak cedheki. ngurep. Was-was ngono karepe. Mbok ya dibuka. Gak ben murep aman. Lah aman sing mau buka kleru manuhara. Oh, malah medeni kok. Malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru. Oh, keliru. Mau kok nyadetne ra dicathetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas.
Sampeyan nek ngeyel nek sampeyan ora metu minggu ya ora masalah. Aku setu kae ora metu. Nek malam Sabtu aku neng cepu. Nah, aku nek malam Minggu lagi aku ra metu. Ngono. Aku metu. Malam Sabtu Aku neng cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. karo caweta Guyang guyu bareng mok cedhaki. ibake maratuaku. Lah nyapa maratuamu ning cepu? Lah ya metu. Pancen omahe cepu. Lagi malam Minggu. Aku ra metu. mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prae minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Mbok yo ngenteni. Bah, kon metu to, Bah? Gah Kon metu kuwi lho. Metu piye kok? Urung metu ae dipecat dodok kok. iki metu dhewe. Malam Minggu Aku ra metu mlaku-mlaku ning jero omahku. terus caweta Guyang guyu bareng mok cedhaki. areke bisu. Berarti beda guwane. Beda. Beda to guwane. Nggih. Nek biasane, lah nek sing iki ya apal. Sing napa? Apa jinggot wis kagungan putra. Tro. Pak Jenggot. tak bacok ndasmu lho engko. Ndik wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki lho ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kuwi ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak Jenggot, aku nang Solo. Wis ganti tema. wis kagungan putra larase. Tro. Sinden. Tro. Wis iso ora? Putra. Mau iso. Tro. Sinden. Ayo. Tro. Kowe iki jane iso ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Kowe iki sapa ora? Saged. Pak Jenggot. Pak Jenggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Tro. Nyedak. Putra. Enak kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot Pijer nangis bae. wis Kagungan putra. Tak potong sak yuta lho engko Wis kagungan putra. putrane Wis metu jenggote. Pijer nangis wae. umure pira Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot Wis kagungan putra. putrane Pijer nangis bae. amarga mung wedi karo jenggote.
Cep menengo. Sesuk cukur dhewe. Tukul dhewe budek kowe. Ha iki nak tukul terus cukur. Malih ngono. Tak golekne misih. Sik. Napa Rungokne. Rungokno iki top-tope wong. Wah, iki. Nek sinden kae urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Hadir malam ini. Wah, piye to? Apa kuwi nek wong anu jadak Sinden-sindene opo? apa kuwi? Ya iki ben metu. Tol jae nak jae jatuh. Muntul jare banyak. Tol jae nak. Muntul jare banyak ndoke bajul. Abang-abang Gendera longgo. wetan titik klambi abang wadah pupur kene nduk jedak mbah kene kene Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? niki jenenge Lucy Limosin Brahman. Brahman kurang gede Hmm. anak kula Ponorogo sehat ya nduk Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. ya Kula mriki wau sakjane duwe perkara. pekarane Kalih munyuk niku lho. wong tuwek ra melok apa-apa nadyan to anak polah bapa kepradah saiki ya urusana dhewe aku mung butuh penyelesaiane Padha kula nggih butuh penyelesaian. nek Kene kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Ya. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh Lho, ngerti nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang Dalem. kurang ajar Kok- dagelan seniman Nggih. seniman yang panggung iki dadi tata krama ngetengi Lucy Lho. Lucy mbobot perkara kowe Aduh. tanggung jawab Aduh piye ki? aja macem-macem kowe Lho. tabuk lambemu menenge Kula niki metengi Lho, metengi kowe Lho. Bah, mlebu kula ki mboten meteng. ayo teng ngono Oh, Piye lho jane? lah ora metenge Aku ya dengar. duwe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan iki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yah mene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. Ngono e kok ya omong. Ngene lho, sik. Aku tak ngomong. Ngeten lho asline. Bah. lah iki Asline ngeten lho. saurunge tak urus nembang odik kowe ben ayem atimu sak lagu Lah. mergo dinteni Lah. kok Siap. perkara iki berlanjut Nggih, oke siap. Niki arep nembang apa petingane kalih Madangkara. oh Nggih. ya Spesial ulang tahun Spesial ulang tahun Golkar ke-61. yang ke-61. Nah. Nggih. Menika Pak Bupati rawuh. Bapak Bupati selamat malam. Menika dirawi para pejabat Penggede, nggih. wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Tindak Mufti. wonten Ponorogo, Mbak. Nggih. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Nggih. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kertosono Rama Widodo. Bapak Sapa? nggih, Bapak Wakil Bupati.
Dalam Rama sapa? Rama Widodo. Radek lali suwi ra ditanggap. Tapi mau aku wis ya napa? Diparingi tinggo ngopi. Matur nuwun Rama Widodo kali Bunda. Makasih. Teropku jek apik lho Pak sewonen. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken bajing loncat. Oh, siap. Jenengan napa monggo derek. Engko ae bajing loncat engko. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo madang karakae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi Cakno? Wah, Cak. Nyapa? Wedakan diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo. Nanggap madang koro iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Jendek. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur linsem yen akeh mutan. Iki mau mari lungguh ndi kok suwemut tok. Endi to, Mas? Ha iki Casmu kok kegedean kaya ondel-ondel. wis meneng gegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih. Lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon. Lah nggih pripun? Tiange wireng. Nggih, Gawe kuning. jas kuwi tambah peteng dedet. Kula dhewe Ngenyek Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing putih Niki. terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Male dhewe kaya ula weling. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Loh, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Piye, Mas? Yo, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake yo napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Iya. Teko ndi mau? Lelampan. Lalampahan kangka wuri Numpah. Nah. Mana moci. Tarasna tolo sepira ilang ngono. Tarasna tolos semonten nggih. Nadyanengku bok asma dawake Mangga. Gubuk Asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cakno. Ayo, enggak. Cacos.
bekae kabar cerita tak kabar nganti gagah rena sadar tansah jroning ati katan luntur mas saya marah aku kowe dadi kelema marsaleri ning koyo Ayo. Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Joget polahe kaya lele digedhik. Sakek pintere sing ngendak. Kok biasane ya. Sik to. Engko nek sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakek pintere kae sing ngendang. Kowe iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah Joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Pak. lele kok digedhik lho, rong mok gedhek matil ndasmu. Sik to, kae mbok obahne apa Mas Noval iso tangan. Jajal lho. Sesuai kendang. Sesuai kendang napa Mas saged lho, Pak. Ayo. Lho. Cadatan sajroning ati. Tanah lontor. Saya marah. Ya, pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak, cobi, Pak. Ora. Sampe ngono tok. Wong aku e. Contone mah lho. Wong ora muni lho. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya lah tapi mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong kok aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, Pak. Cobi, Pak. Loh. Kenapa kok enak ngene e, Bos? Nguyuh. nggo tombo Kowe belem. jajal, sakomet. Ayo. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? dendam, Dik. Nah sampean. Lho, mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Oh enak. Lho, ngene muni.
Pancene tuwek. Bener-bener. Iki tuwek wonge. Nggih, nggih. Tapi kencing manis dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Pancene karawitan madang geden iki Mas ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas Nuk. Mas, mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. Sir Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang palang kekek Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lemu nguwahi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Ayo. Apa kata-katane lho? Orek-orek. Lah ora-ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak wae. Mas, nun sewu jaranan Mas. Pak tulung. Duweke siap nih. Nyun sewu. Orek-orek. Pancene madang geden iki iso. Apa kaget aku. Pagi tilik nih. Ngono en njaluk disemak lho. Sini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus nang ngono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye-piye kowe nek ketok piye? ketok ganteng. Ketok ba. Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabait iki. Ayo Nduk, terus nih Nduk. Cedhatan sajroning ati. Dateng lontor lo Mas saya ati lo Mas. Aku kowe dadi karma merga ning kumpul asmara. Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara aku tak ning tengah. Nggih. Piye to Nduk? Piye. Ngeten lho, Masalahe Bang. apa iki, Nyuwun pangapunten. Niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjani apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tek nuwun sewu lho Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari. Mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komek kok kampret. Mat, Nggih. ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang kuwi mlebu nang kesi. Niki Kowe piye tanggung jawabmu? Nduk nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan nak ngertos piyambak.
Bapak kula niku anak duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten nangsal rabi, nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapak murung di bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek. Bapakmu nek rung rabi kowe ora oleh Rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak! Bapak! Apa mrene-mrene iku? Bapak pundi lho? Lah karo Pak yo pangkling padha irenge. Walah iki lho. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh, Nggih. nggih, kula Kadir, Pak. Oh nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh Kadir nggih. Apa? Dalange budhek ya. Dir. Dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budhek apa panjen keceleo? Oh dikandani Kadir kok. Ya ya aja mlilik ya ampun. Lho, Kak. Ting tong. Tung. Irung malah Salam sih karo Pak Bupati Madiun. Oh iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, Iya. Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No, Ya sapa maneh? ya akeh. Lah Sing ya rawuh. sapa sebutin mari penonton sitok-sitok iki. Awakmu ki lak tamu Oh, kok iya, Jakarta sih. Ih, pertama ngomong apa? Sakarepmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diplangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diplangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Ula. Iki Pak Bupati sugeng dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh, Ditakoni ku Mbah Mbuh. takoni wong Nek ketuane lah awakmu. ya ketuane aku ae sampe nek wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Des. Niki sing jenenge Dalang Arif Klumer. Tepangaken jari kula Ajis. Kadir. Tepangatken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film nika lak kalih Pak Doyok to. Kali Pak Doyo. Doyo. Lah Pak Doyok teng pundi men? Lah niki Pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah Dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah. Padha-padha nih. kula mboten pecah kali Doyo, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. Kok iso Masih masih tenggelam lotot. Lah, aku mau diceluk Tambir. Apa gak Mas maksud? Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah, alias Mas Yoyo, Alias Mas Yoyo. bojone Bu Sukesi, Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke Kowe kok nyensus penduduk kok ndi kok iki Nggak mau yang perlu saya Ya. ucapkan selamat tadi Bapak Bupati, terus apa lagi? Ketua DPD, Ya, buat Bapak Ketua DPD para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko DPP Pusat Ya. Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima Sekjen. kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan dan jajaran dari Golkar yang ada di sini, terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Ndi? Ora enak. Apa? Iki paribasan
Sorme jono ulane, Dik. Terus Yo gelo wis carane, Dik. Ciri wanci lewo digawa mati, Dik. modar karepmu kok kok ciri wae. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik, Ana apa iku? iki arep rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Ning ndi anake sik. Sampean jenenge ra pengertian karo anak, ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lah ya wis tuwek pe. Paling Arep monggo apa? Loh, tinggo apa bojo tinggo apa? Ya tinggo kelon-kelonan, Dik. Tinggo apa? Kok kaya isih Sik, kuat-kuat to. Sing dipek pacar komet ki Lucy. Mongko kaya ngono. Awakmu kok ngengkel. Maju Lus, tandangan Lus. Duh, Ngeyel iki wong Calon maratuwa. wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. iki Madura. Iki Madura iki. Reng pelaku cak Madura, Praben Madura, Radin kana. Madura cocok ya aku wis iki. Yo ngalang-alangi kon ya. Gak. Kene Dik padha Madurane, Dik. Hati-hati Lulus, gelangmu nek ilang Lulus. Rumangsamu copet aku. Ngeten lho Pak kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rapi. Lah iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelembekku. Ayo mbek aku ae. Lah alah. Lah kula kareng jenengan. Awakmu wedi paling. Aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin entuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti ngomong ngono iki katene. Nggih mboten mengke sekedhap malah jenengan kula tuntun. Lah piye sik iso? Lah terus iki ya apa kan? Dilokne iki lho. Apa Kok ngomong apa? rabi Lucy? Lah jenengan napa tak sik kiat? Napa Loh. iki sik iso? Lho, ngenyek iki, Dik. Cik, iso. Ayo. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya. Jamu iki lho, jamu. Jamune apa to, Mbah? Kok Kok jamu apa? Sik to. mbok kei jamu wingi entek. Aku dilokno Mbok napa ya kapok. Apa? Ora udan rangen njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Kok iso? Apa niku? Apa wis tak putusi. Putus ini. Lus, Nggih. no. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan sing ayu. Nggih. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Bir kita. Bir kita. Siap. Wis. Lho, Met. nggih. Iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin Dandan. dipangan niku. Mboten. Wah, Wis lah, tok kowe lah. iki meneng wae. Ber kita dipangan Pak Kadir ke Bathara Kala. Sik, beri kita aja, Dok. Nggih. Yamba, beri kita. Gendang mriko. Gejak. Anak karo wong ngono lho. Bir kita. Wilujeng dalu, Mbak. Iki anake sapa iki? Napa? Wis nek iko mau gak gelem iki gak oleh. Lho iki kuwabe kok sok karepe dipek iki lho. Lah wis kadung mumet ndasku. Lah iki putune sampean kok sok Oh putuku. ya gak mungkin to kono mesti golek-golek ya mesti ya milih-milih. Paling gak ya Oh tak golekne nek karo iki enek papane. Mosok. Nggih, Pak. Kok cedak kene, kelumutan. No wargane Oh bagus. bener. Bener. Jenenge Suwarti. Nggih Pak Dalang. Nggih, namine Niken Suwarti nggih. Berarti sik ono hubungan kali Niken Salindri niku. Bisa Nggih. mengerat. Nggih. Ayu iku, Dik. Yo. Mbak, Pamundhut saking Pak Lurah Ngalih. Ya. Pak Lili ngersake bajing loncat no. Nggih, Pak. Oke. Langsung ae. Lajeng mawon Slendro. Ayo. Diaturake sugeng
Laras Pak Lurah, mugi-mugi kinarya jampine saya ugi dumateng Bapak Bupati. Ya. Amin. Mugi-mugi tansah berkah lan amanah. Amin. Bajing loncat, yo. Bangun. Apa turu? Tore cong, tojuk dina. Jok nanemboi, tojuk dina. Berebeken salon aku. Salon. Wong salon gak cukur kok berebeken. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh, abdi lebat narasanta ti anggelna. Dasar kayaknya. Api cepat kalau santai diangkana. Bajing loncat ke astana. Bajing loncat ke astana. Api cepat kalau santai diangkana. Kesaka salira petuas pisan. Hawaton taru kesenang santo. Api teh menggaru pasini. Bajing loncat
Tepuk tangan Mike. Beri kita. Yes. Luar biasa. Saya bengi, saya gayeng. Assalamualaikum. Urusanku ya apa? Wis nduk, wis siap. Gosek. Niki Dir Bang Kadir. Iya. Apa? Lucy Brahman ki wis karo Komet. Ya. Kowe sadar kita golekne sing luwih ayu. Bener. Adike Niken Salindri. Nah, iki jenenge Niken Sledri. Enten jeneng Niken Sledri. Adike niku Adike luwih ayu. Bener. Ayu. Sampeyan dadi saksi nggih. Nggih suarane apik. Wis kene Pak Dalang ngomong ayu aku gelem. Ayu wong sindene kaeke kurang. Wajahe kurang mencorong. Kerak mung sak corong. Lah iki rong corong. Rong corong yo malam ayu banget iki, Dik. Aja mung tukar cincin. Iya. Ya paling ora tak weni upacara. Kowe sing gading mantene. Wis mantep atiku iki. Kula nyuwun ana cantuka munya jroning tirta. Lungguhna lang. Mantep. Pudut munyuke. Walah. Ya napa sih, Mbok? Kan iku. Iki Ginarebek sang yaning para putri Domas. Lah punika candrane temanten ingkang badhe kasamber bledhek kapala kramakaken mugi pikantuk wahyu jodoh suwuk kodhok ngorek kursi sing apik dampingi Tolus kowe iki perias enek manten Nggih, ya ampun. kene iki tradisine manten iki ditutih. Iki piye mantene wedok kok ndesek terus saiki. Lah berarti wis cocok Gak karo ngono, Dik. sampean. Ngono lho, Pak. Tresno berarti wis. Tresno. Alah mesrane. Gak ngono niki sikute kok rasane kaya balung tok ngene iki. Iki kena lempengku lara, Ro.
Ya. Mosok niken salindri iki. Wat Lho, nuancep ngene. dilus-lus ben sayang. Jenggot. Iki aku lak bingung mas-masanku. Ya ya iki ojo ilang iki priasan. Iya. Dilus. Halus ta? Iya. Elele. Ya apa? Run. Lapo? Tak cekel janggute koyo kasap-kasap ngono. Kuwi kukul. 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 Heeh. Masa puber iku kulen. Mosok kukul berjamaah ngono. Berjamaah. Sampai brembet-brembet ngene kukul apa iku? Kukul matamu iku. Iki kok Sarehne iki wis. Sing muni matamu mau sapa iki? Komet to, komet. Cucuk iki. Kuwi anggun kok bocah. Anggun ya. Bocahe alus. Delok, Dik. Kok sik to. Gak Diabani. Diabani. Mergo ning kene iki tradisine kaya manten Cina. Nanti boleh dibuka dan boleh dicium. Mergo wis sah. Ngono. Manten wedok pola kaya jaran. Wong kula dandani sikile amin metok-tok mawon kok ya. Ngono. Iki niken salindri. Ditung. Buka ya. Biayaan ngono. Kok terus gangsaran ya Mas, plak kling ya. 1, 2, 3. Mati aku. Mati kaget mau. Ayo tukar cincin. Go, ayo Pak. Tukar cincin apa Kak? Lah tukarake. Tukarake piye wong kaya ngono kok. Iki sing gelem sapa Kak ya? Kudu gelem. Tulung. Aku wis kadang meteng. Niki. Iki lagi Durung lungguh. apa-apa nek meteng. Durung apa-apa kok wis. Lungguh jejer kok meteng metu kental apa piye kok jane? Mbok wis meteng ngono lah. Gak kene ae. Aku gak gelem mbek awakmu. Gosek kuwi gosek. Piye? Ya wong wedok iki ben wong lanang ki menarik. Senyum sih. Kamera senyum. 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 Topenge iki lho coploken lho. Malah ngedeni kancane. Rono lho, senyum wajahmu. Tunjukkan. Senyum. Lah. Mlakune barang ki ya sing lusi ndelok mlakune. Mlaku sing luwes. Manten wedok niku luwes. Lah, Alah kaya wedok-wedok dhewe kowe. Kita sambut Masih aku ya wedok. Alah. Prakawati Busana Busana palsu. Jawa. ayo awakmu. Wedok sing alus. Oh ya nganggo sepatu Iku hansip. diapakne iki? Kok dicepit-cepit ngono? Lah gak dikempet rak kopat kapit ngono. Laku. Rada mendak bokonge nyedhit lampah alon-alon. Ndanda. Wis. Jaran. Lah ngono. Kok rasa cengengesan to? Lah jenengan iki wong kene mlampah kaya Putri Solo kok malah kenek eri sikile jentit-jentit. Ora mau ngrasani aku jere kaya peyek. Mendak lampah alon-alon. Ndek. Kewes. Tangane lho plak. Tangane lho plak-plok. Kewes. Wonten lho. Maju. Jare komet awakmu kaya peyek teri jare. Iki lho cek ngomong iki lho. Mboten Pak Dik. Pak Dik. Ora apa-apa, aku teko jero tak antem kakemu. Maju. Lampah. Bokonge mendak. Mlengos. Iki sing mbau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki? Iki kaki danyang nyai danyang. Mohon izin Pak Bupati 85 tahun. Mas Tesi masih eksis untuk Indonesia. Bang Kadir 75 tahun. Amin. Luar biasa. Ya apa? Pengen awet to kayak iki. Amin. Awet. Zaman Sri Mulat nggih luar biasa kejayaane nggih hebat. Masa keemasan. Toprak umur Mas Tesi. Lho. Sri Mulat Mas Tesi. Rutan Salemba Mas Tesi. Kayak tunjuk tenan kowe. Lah apa rutan salem bapak gawa-gawa? Lah ditanggap rono kae. Aku ora ditangkap. Lha apa? Di penjara goblok.
Tenang, tenang. Neng aku rak wong kuat. Kuat mohon izin. Kalau Pak Kapolres dari Kepolisian Rawuh. Kowe ngomong aja. Nyapa toh? Kowe ngomong Kapolres. Polisi. Tak tembi kon. Iki trauma. Krungu polisi ngoten. Arek iki. Tiba kok. Anak polisi kok. Ora apa-apa aman. Aman-aman kuwi aku dicekel meneng kok. Ora. Oh Loh. Dagelan paling top sa-Indonesia. Loh, Tesi. Mas Yoyo Kicay. Makeme dhewe. Sinden kesi barang mangan biasa, kirun mangan iki lho. Kowe iki kudu bersyukur. Kowe mangan ditutne, ya ta? Nguyuhe dikawal. Bisa ngopi dikawal. Gek kowe ben gak nang ndi tanganmu diketrek lho. Kowe nek gak hebat ora. Hebat, kok tak tunjuk temen karo iku aku dikawal karo polisi goblok. Lah kena apa? Mulane manut karo Bang Kadir to. Narkoba. Ini orang terkuat di Sik to dunia. narkoba iki lho rungokno narkoba iki lho. Kena narkoba. Makanya untuk itu Madiun harus bebas narkoba. Bebas. Salah. Apa? Kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus? Kalau bebas di mana-mana bisa pakai. Bebas pakai. Bebas. Lah sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. Bersih narkoba. Contohnya saya. Saiki wis ora. Sudah berhenti. Gak pakai narkoba. Syukur. Gak pakai sabu. Alhamdulillah. Gak pakai ekstasi. Lah saiki. Gak pakai ganja. Saiki. Bandar. malah kowe. Pak Polisi, Pak Polisi. Bandarin iki le, Pak. Bandar apa rumah samu? Lah niku narkoba. Bandar bakso. Oh, bandar bakso toh? Bandar bakso, bener Pak Kadir. Orang terkuat. Orang terkuat. Kok terkuat, Pak? Mas Yoyo, paling kopi, teh, sinden anak wedok teh kopi, yoga. Pak Bupati Pol ya wedang kopi, pol-poli susu. Iki terkuat. Kok iso? Prostek obat pel. Sing diombe. Jaman ketangkep kae. Seneng kowe ya. Hah? Aku mbok tekakno rene arep mbok nyek terus. Ora kok Pulau Soro. Ora dinyek ben ngerti. Jakarta tak antem iki tenan. Lar ngantemi piye wong sikile pekoh lho. Ya kancaku to. Lek sapa? Kancaku akeh. Sapa? Iki Samir. Samir. Sapa? Mlebu sepisan iki ojo dipamer-pamerne. Sik. Iki mlebu sepisan. Kok dipamer-pamerne? Mlebu apa? Penjara. Aku iki Doyok pindho. Polo pindho. Iki pisan. Sing papat. Lho, Sing papat sapa? Ambar Soni. pira? Papat. Aku ping 10 mlebu penjara ndak ana wong roh. Lho. Awakmu siji anggere wong krungu, aku ping 10. Lu kasus napa niku? Aku. Lah tilik iki. Tilik. Rungokno to ya. Tilik doyok. Tilik kokon. Tilik nunung. Tilik iki. Tilik polo. Ben gak repot tilik sampean mlebu sisan. Iya. Enak. Pinter komet aku kon mlebu pisan. Komet karo Mas Kirun. Nggih. Kowe engko karo aku ya. Lho. Nggih, jenengan mbok kula to. Mbokne. Mbok. Sik. Mesti ngentut lho. Aku nang kono krungu. Jan ratulan. Iso mak berat. Wong mosok teng Dek Ben nggih lho. Tet kau napa? Iki nang Sri Mulata nang kota umur. Wong wau kula tuntun. Ketoprak. Untun wau nggih ngoten kok bret. Wis tak empet ngene sik. Aja ngelokne sampean sumpen Kenalan karo dalange. Berat kaya ngono kaya. Karo dalange iki lho. Nggih, Pak Lek. Pak Lek gitu. Mas, Kok salah terus aku iki. Nggih. Mas Ki Dalang. Kowe iki ben Brigita sinden barenge ben ketularan anggora.
Aura dan faunanya itu biar. Flora. Ben Kowe sok pinter kowe. Aura Dan faunanya itu masih cemlorong. Flora kuwi. Apa? Flora Sok pinter kowe. apa? Iki lho sing ngerti. Apa? Ya aku mau. Fauna. Kono kenalan. Ben. Enggak, aku meteng kok. kok jane gampang. Meteng apa tumor? Kok jatuh cinta karo aku. Lah dienggo cempolo. Ngono, ndang kenal. Rasa salaman. Mas Dalang. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mok kruwek aku. Tesi nek wong ganteng lak ngono kuwi ya. Piye? Kesenaminipun kula tesi Mas. No. Kula tesi Mas. Inggih Mbah Kong. Apa? Mbah Kong. Wah iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku diceluk Mbah Kong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Mbati. Asline jenengmu. Lho metu kabule. Cuwokot buta tanganmu kapok. Tekono dhewe. Tesi ayu pelek. Ora aku lho. Tesi ayu pelek. Lanang apa wedok? Tesi ayu pelek. Teh. Pisan kas. Ayu pelek. Matur kesuwun. Lho, gak nesu. Tak tekoni. Sadar. Tesi lanang apa wedok? Tesi lanang apa wedok? Krungu dhewe kupingmu. Lanang, Dik. Tesi napa kabul? Tesi napa kabul? Kuwi lho, Bul. Sik, aku tak takon Pak Bupati. Pak Bupati, kula lanang apa wedok? Lanang apa wedok Pak Bupati? Lah kowe apa kenal Pak Bupati? Mulih Pak Bupati. Pak Bupati. Wah, Pangkatne 85 Ngono. Ya kenal to aku Pak Bupati. Pak Hari Wuryanto. Iya. Brong wong lawas. Lah iya wong lawas. Lah ya wong lawas mulai Pak Ketua Golkar Pusat mulai Pak Wahono. Pak Harmoko, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak Yusuf Kala, Pak Abu Rizal Subakri. Ya ta Pak Kabul. Kabul ki. Ya, kabul kajate koyo. Awakmu ki generasi tahun piro mula tepang. Ya alhamdulillah sekarang Slipi. Sing terakhir iki aku rono iki Pak Agung Laksono, Mas. Nggih. Malah Bapak Abu Rizal Bakri kuwi ya remen nanggap wayang. Pernah saya dengan Mas Mantep di Trowulan Mojopahit bersama Golkar seluruh Indonesia. Tepuk tangan pelestarian budaya oleh Golkar. Lah sing nyaku ki anu kiki bar Pak Setya Novanto, Pak Erlangga Sutarto sampai Pak Agus Gumiwang. Wis 14 tahun Slipi ora wayangan. Lagi wingi Pak Bail wayangan Pak Bail. Pak Sekjene Yoko Jawa Timur. Nggih, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji lagi, Madiun juga kembali lagi. Lah, Jawa Timur. Nggih. Dulu Sapari Jawa Timur itu diketuai oleh Ridwan Hisyam. Kalingan Rudi Puri. Ya bener. Terus Indah Kuswantoro. Indah Kuswantoro. Artisnya ya Mas Tesi komplit kuwi. Sapari Jawa Timur. Sapari Jawa Timur. Nek neng pusat munculnya yo artis-artis sampai Ice Trisnawati dikoordinir oleh Bapak Edison. Nah Jawa Timur ya ora tau wayangan DPP sepi ya. Pak Naryo batal ki bosok kabeh mbombo. Ora tau wayangan lah iki alhamdulillah. Oke, kita tampilkan artis-artis Madangkara. Monggo dipun dawuhi. Puspitono lho, apa kae? Ayo. Sik. Coba diaturake. Sik, Mas. Nggih. Ki enak tamu. Kan yo gak penak lagi. Ajar sih, Pak. Ya aneh. Bang aku ora oleh. Wong karek ngene ae kok. Ajar sih, Pak.
Galak Runyam iki cuy. yo lak galak po. Aja dijupuk. Aja dijupuk. Ora dubuk iki sing nuruti gendeng sapa kok ya? Banyak diwaca. Nggih. Tesi, ini hanya untuk kamu sendiri. Dicek sik tulisannya dicek sik. Oh, kesuwen macane ilang tulisane. Piye? Tesi, Hanya untuk tesi sendiri, jangan dikasih orang lain. ini barang bukti kasusmu. Diwaca. Niki wonten pamundutan Mas. Nggih. Nyuwun lagu lali janjine. Oh, nggih. Matur, Dibuka. Mek ngene tok. Kene lho. Mek ngene tok, Ron. Balekno. Apa? Mek ngene tok karena duwike. Waduh, Kene duwe piye? kere. Diparing alhamdulillah kene. Ki cekel miku. Kon buka angel ya, Ram. Delok nggekmu apa? Tak bukae. Kena setunggal. Kena lho. Si setunggalnya malih. Bah, dadi ben Ben picek aku ya. oleh kok nafsu. Wong wis suwe roh donya ya wis to kok ya. Pak DPD. Pak DPD Pak siapa jenenge? Takon ya. Pak Ketua DPD, sinten Pak? Nah, Jakarta. Ali. Ah, Pak Ali. Bali. Saya kasih waktu 5 menit, kalau nggak nyawer mendingan Pak Ali kondur Mas. Pangkatmu apa? Dapuk apa? Lah enak Pak Ali Pak, pinarak tok ini sebiayaan kok. Lho pancen yo. Lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanuki. Golkare Medion ya wis. Sing bayar awake dhewe iki sapa? Lho. Ya Golkar. Alah ki urunan paling. Urunan piye iki lho? parah. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku enten tulisane. Gak ngono nek kok ngerti nek seneng aku ki rokok iki ngono lho. Kok yo pas ngono. Lah iki lho. Iki kok dikek klobot ya pas. Ya ampun. Nuwun sewu lho Mas. Nggih. Neng ndur panggung ngisin-ngisini. Darak irep. Lah gak sedeng. Delok. Sakmu ku lho. Iki lho. Ora sedeng. Ndak met sakmu. Gak sedeng. Piye? Sedeng. Napa mau pamundhut Iki ya sedeng kok, Ron. Ya, PNKB. Pamundhuten apa niku diwaos Mas komen. Lali janjine Lali wonten. janjine. Orek wonten. Monggo sinten? Nggih, terus Mbak Diajeng bersama Mbak Tri Hasuti langsung 3. Wah, diaturake para sinden-sinden Madangkara. Monggo lali janjine yuk dados. Hey, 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 hey.
Mas Dalang. Inggih, Bapak. Selain Yuwarti, Kirun ini baru swidak 5. Nggih. Mas Tesi 85, Mas Kadir 75. Jadi kita merasa bersyukur punya tokoh-tokoh masih nungguin kita. Semoga yang hadir ke semuanya tularan umure dawa seger waras. Allahumma Amin. malah ini 92. Sinten? Jadi saya belum lahir, wong beliau lahir sekitar sebelum tahun 40. Jadi waktu ngetoprak gamelane cek kentongan, lampune cek lampu sentir sampai Petromak. Ini pelawak juga pemain ketoprak tertua di Kabupaten Madiun. Mohon izin Pak Bupati, dari Gandul. Mas dadi kamret. Ya Mbah, Mbah Siki unggahno Mbah. Kowe iki melok ngunggahne sik. Duduk. Ketoprak. Duduk. Tampani kon dhuwur to. Gini. Ki met. Ki kursine met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kanjeng Sunan Kudus. Sunan Kudus. Sapa? Sing diarani Sunan Kudus sapa? Anu Pak Mas Dalang. Sapa sing diarani sapa? Jenengan. Aku. Nggih. Iya wis. Enggak mboten nesu to. Oh gak. Ono ki joget ya cek iso. Joget ngene abae. Apa? Aku mbok jaren iki kono apa aku? Lah kowe arep apa? Apa-apa arep aku iki? Wah, yo geragas. Lho, lah paling gagas ora ning apa-apa ya. Kenalan karo Dalange. Ya, oh nggih. 90 Nuwun lebih. sewu Pak Dalang. Nggih. Nggih. Kula Mbah Kampret. Oh, Nggih. Nggih. Sing nami asli Dadi Sutresno. Hadi Sutresno, Dadi Sutresno. Oh, Nggih. nggih. Mas Tris. Rumiyin nderek ketoprak menapa? Ketoprak oh campur-campur. Oh, campur. Nggih. Juragan toprak. Sandirono belajare noprak melok toprak iki. Ketoprak kula. Makaten. Nggih. Nggih. Nggih nuwun sewu kula niku umur kula nembe saithik Lah pinten? 83. Gak kurang ta? Tandikane abahe mau 83. 92. Hah? Pas. Oh, ora. 83 ditambah lagi. Tambah. 7 tahun. Ditambah 7 tahun. 7 tahun. Wis to Ben. Dadi pira kuwi? Mbuh rasa ngitung. Gak iso ngitung ta kowe? Ya alhamdulillah aku karo Sirwasa diparingi panjang umur. Ki meng wis sepelan karo komet. Nggih. Sepelan. Piye, Mek? Kowe lungguh to. Rasa ngadeg kok. Anu pengen nembang niku le, Mbak. Nembang apa? Lah sing Heeh. jenengan senengane lale nembang niku ta? Ayo. Panas kuwi ya. Heeh. Nggih. Panas. Tasik eling nggih. Heh? Tasik Eling. eling. Wong anakku iso kok. Nggih. Putuku ki iso wi. Iya yo ngono ngotot. Nek ngoto ya ora iso ngomong. Nggih. Mat, kuwi ki ora kok ngotot, ora tek krungu ora bengok lho. Oh lah, ngoten nggih. Pripun saged nggih? Iso. Tapi Enggak. Gak sanggup gamelan sik. Panas mlaku. Lah wis ngerti nek panas kok mlaku. Arep nggone kancaku. aja ditakon kok, Met. Nek nggone kancaku. Sepelane. Panas mlaku. Ora nggawa payung. Pun pengin dipayungi. Apa wong mati apa piye? Apa ngono kok nesu lho Ya nesu to, umpang urip mesti payung iki. Nggih. Mangsamu Ora nggawa wa payung sandale dijape. Lah. Sandale diseret. Wong seret to? Seret. Jape gak oleh ya? Gak oleh. Sandale diseret. Dramaane melentung. Disudet.
Aneh nanae. Surabaya geger. Lah rame geger napa niku? Joyak Abang aku. Surabaya Geger musineng Madiun. Madiun. Daerah pundi sampean? Gandul. Kecamatan pundi? Pila kenceng. Oh, lah niku kula butuh. Butuh apa? Pirang-pirang dina niki mboten patek kenceng, kula butuh pil kenceng niku. Aku dhewe ora rasa kenceng kok. Nek sampean ra kenceng ra apa-apa lho, Mbah. Wis tau kenceng gak apa-apa. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Nek karo Mbak Eca putih kelimpruk nek ya. Iya. Madiun Jakarta janji rukun. Gendang ono Mas, yuk tarik. Panas mlaku. Joget. Joget, Mbak. Makan, Bre. Merdeka! Tasik semangat! Semangat! Tasik titen! Tasik mboten budek to nggih? Nggih, berarti tasik semangat. Semangat. Kula tangkleti. Heeh. Seleret titik napa? Titike. Ya, Seleret titik dhuwur. ireng apa putih? Anu nek putih. Nek putih I. Oh, nek ireng. Pentorek. Seleret jejer loro. Lah sik to, goblok. Kowe sing lali. Ya jingan. Kaya piye? Seneng atine. Kok gobloke? Ya ya. Kuwi piye kuwi lho? Lah. Kuwi Sing kleru iki. iki lho. Wis Gampet ngono. Mengisenke. Lah ya. Cek diisin to, Pak? Mengisenke to ngono kuwi. Lah ya. Lah iya kuwi piye? Dagelan ora sepen. Lah iya. Dagelan goblok. Goblok kowe. Kuwi dulure Sarman. Kuwi Sarman sapa? Sarman wok. Seret, seret, Red. titik dhuwur. Nek putih, Nek putih I. nek ireng. Pentorek. I jejer loro. I. Terusno. I jejer telu. I. I jejer 22. Mesti cil aku terus. Padha keso. Awake Janggone Kuwi sepelane kuwi. Sret, sret palang tengah. mandek pemlaku. Nganggo mik. Mandek pemlaku. Nek mandek, Kuwi. Ha. nek mlaku. Bakul kepang. Oh iya masuk bakul Iya, Pak. kepang. Ha jejer loro. Ha jejer loro. Ha. Ha jejer telu. Ha. Ha jejer 20. Hahaha. Lho, sepelan kuno. Terusno, Mas. Sret blenduk dhuwur. P. Sret blenduk ngisor. B. Sret blenduk tengah. Wong meteng. Wis ya, entek ta. Semelane wis. Pak Hariwur, Pak Bupati diaturi tindak panggung. Nuwun sewu Bapak Bupati Harimurti. Harimur. Diaturi tindak wonten ing panggung. Pak Hariwuryanto. Monggo. Pak Hariwuryanto. Pak Hariwuryanto. Mbok bilih Mbok bilih. badhe nglayat kula. Urung. Tenang. Cek krungu lho. Ngono nesu. Ora Sampean ki sing sabar. Sabar. Pak Hari. Wur. Pur. Wuryanto. Tanto. Nggih. Pak Bupati monggo Monggo. katuran tindak, Pak. Kalian mbok pilih didampingi Pak Ali Mukti, Pak Mujono, monggo katuran tindak. Masyarakat Madiun sengkot Monggo Bapak manunggal kalian para kadang-kadang seniman senior wonten sak kandir wonten Mbak Teti.
ayo adil makmur mat pantang mundur matiun maju bangun matiun maju bangun matiun maju bangun Mas Tesi maju, Bang Kadir cek Lucy kono. Mas Tesi kene. Lucy ya paling ora ki nuwun sewu Pak Bupati didampingi danyange lapangan Ngale kan bebas daripada segalanya. Rasa nesu. Monggo Pak Bupati. Sugeng dalu sedaya kemawon. Niki alhamdulillah hari ulang tahunipun Golkar ke-61 ringgitan tengale guyub rukun ngantos jam kalih tasih full nggih. Amargi niki napa niku agenipun wayangan boten sah sambutan ngoten Pak. Sing penting masyarakat Madiun guyub rukun bangun Madiun bisa lebih sejahtera ngoten Pak. Amin. Amin amin. Katuran nembang Pak, monggo kali Mbak Lucy. Langsung mawon niki kapalane soalnya nggih caping gunung. Nggih, caping gunung. Eling masa perjuangan kok menika. Monggo. Eling masa perjuangan. Mas Dar, pinten Mas Dar? Dendengane to Mas. Ya Pak, nggih. Dek zaman berjuang jor kelingan anak lana biyen nate janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing pigadang biyen nate janji nek saiki apa lali neng gunung baca dongi sego jagung yen mendung tak silihi cape gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo gene ora ilang gone padha swara Asik. Monggo sareng-sareng kalian Bapak Bupati Pak Mujono ya. zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi sing saiki ana ngendi
saiki apa lali woi nang gunung kacadongi serta jagung yen mendung pasili kabeh gunung bisa lawan gunung desa dadi raja dene ora ilang padha Mas Dalang. Nggih. Pak Bupati mesti inget ini. Ini band melegenda di Kabupaten Madiun. Menapa, Pak? Lagu yang ini pasti ingat. Copodo nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kutune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikongkon yo sing temen la opo to kanca ati kerep loro ra gelem rakoso budidaya anggep kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata aja padha nalongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikongkon yo sing temen Luar biasa. penyanyi-nyanyekne Pak niku merga ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng Nggih. ulat aja peteng nek dikongkon yo sing temen Nggih. ini pas Mas Hariwur iki tenan matur nuwun Pak Bupati Sembah nuwun. Nggih, Bapak Bupati, Pak Mujono, katresnanipun. Dereken. Mugi-mugi tambah amanah lan ugi barokah ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat ing Kabupaten Madiun. Nggih. gotong royong guyub rukun Leres. Nggih. wis ya Ngoten nggih, Pak. lah iya no gandane kang ceker paling ora kan wis karepmu kono Ugi kula ndongaaken dumateng sedaya para lenggah. Mugi-mugi saged kangge panglipuring manah sedaya kemawon para pamirsa. Anggenipun makarya saya sregep merga sing jenenge wong nyambut gawe ki ngibadah rejeki kuwi jatah. Insyaallah kabeh wong Madiun entuk barokah. Amin.